Bismillahirrahmanirrahim. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi syarra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Fanadharul ladzina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idza massal insana ad-durru ta'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'iman. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim massah. Kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Tsumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Wana jala lan tumurun namet tak jala semangsane ngesusoni utawa semangsane ngesusoni kenapa mensegerakan sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik ngesusoni al adzaba ing turune siksa nantang turune siksa apa sing tumurun dawuh walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra walau yu'ajjilu dipare diandekan nyepetno walau yu'ajjilu umpama nyepetno sapa Allah nyepetno linasi maring manusa nyepetno asyarra ing keelekan istijalahum kaya oleh kesusune annas kastijalihim kaya oleh kesusune annas to ketergesa-gesane annas bil khairi kelawan barang sing apik laku dia ilahi majalhum yaktine den putusno ilahi maring nas apa ajalhum apa ajale annas bil bina lil fa'il maf'ul wal fa'il laqodiya ajaluhum birrafi lan rafa wan nasbil anasab berarti laqodo ilaihim ajalahum sebagian qiraah laqodiya ilaihim ajalahum berarti wonten qiraah sing laqodo ilaihim ajalahum wonten qiraah laqodiya ilaihim ajalahum birrafi lan rafa wan nasbil anasab bi ayyub likagum gambare arep enten rusak sapa apa gum ing anas walakin yumhiluhum tetapi ne ngekei penangguhan ngekei tempo sapa Allah gumeng anas fanadaru mongko ninggal sapa ingsun natruku tegese ninggal sapa ingsun alladzina ing wong akeh lair dina kang ora arep-arep sapa ladina liko ana ing ketemu ning ingsun Allah fi tuhyani ing dalam kesesatane anas ya maguna padha mider-mider to padha bingung sapa anas ya taro dene hale padha mider-mider sapa anas mutahayyirina hale bingung kabeh. Wa idza masalan ing dalem nalikane mekenani utawa gepokan insana ing manusa al kafir ingkang kafir apa aduru apa penyakit ail maradu tegese lara wal faqru lan kefikiran da'a mongko donga sapa insan na ing ingsun apa lijam bihi maring lambungi insan mutajian tegese khale turun-turun maksudnya pasturullah ndonga eling pangeran apa idak utawa ing dalem tingkah lungguh apa iman utawa ing dalem tingkah ngadeg maknane efikuli halin tegese setiap saat eling pangeran donga terus tapi falam makashafna mongko semangsane wis buka sapa ingsun andi sanging insan durrohu ing bahayane insan marra mongko nerusno nerus sapa insan utawa napa nggih nerusno sapa insan ngoten mawon lumaku sapa insan ala kufrihi nerusno ing atase kekafirane insan ka'alam yaduna ila durri masaswa kaan kaya-kaya sedene kelakuan khofafatun te anu den takwid waswa isime anu mahdhufun widen buang kaan lagu kaya-kaya setuhune insan iku lam yadku iku ora tau njaluk pertolongan sapa insan na ing ingsun ila durin tumeka maring bahaya atau problem kang tau gepok apa durun ru ing insan kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh kamajayana kaya oleh gawe pepaes sapa Allah lagu maring insan addu'a ing doa Itadori nalikane bahaya wal iradilan mengu sangka tuwa ing rokok nalikane seneng. Zuyina den paes-paesno maksude den anggap apik lil musyrikina kedhe boro-boro sing isra. Air musyrikina tegese boro-boro sing musyrik apa ma perkara kang ana sapa anas utawa sapa musyrikun ya maluna iku padha nglakoni sapa musyrikun. Walaupun ahlakna lan teman-teman rusak sapa ingsun al-quruna ing pira-pira generasi ayil umama tegese ing pira-pira umat. Mingkop dikum saking sedurunge periode sira kabeh ya ahla Makkah ta ahli Mekah.
Lamma dzalamu sumangsane padha zalim sapa annas bisirki kelan ngakoni kemusyrikan. Tawajatum hale teko gumeng annas sapa rusuluhum pira-pira utusane annas bil bayinat lan pira-pira bukti kebenaran. Ayat dalati tegese rusul iku teko lan pira-pira bukti ala sidqihim ing atase benere rusul. Wa makanu lan ora ana sapa annas kuli minu supaya nglakoni iman sapa annas. Atpun ala zalam. Kadzalika yuka mengkono-mengkono kabeh kama ahlakna kaya oleh rusak ingsun. Ahlakna kaya oleh rusak ingsun Allah. Ulaika mengkono-mengkono kufar najzi ngalep malas sapa ingsun alqaum al mujrimin ing kaum sing dosa. Ail kafirina tegese kaum sing kafir. Sumaja Allah mengkono digawe sapa ingsun kum ing sira kabeh ya ahla Makkah tahi penduduk Mekah. Nggih sinten mawon. Khalifah ing pira-pira dadi khalifah, jamu khalifatin dawuh khalifah jamae lafat khalifah. Fil ardi ing dalam bumi. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Linang juro supaya ningali sapa ingsun. Maksudnya ngetes sapa ingsun kaya pahale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh ing dalam arep. Wa hal atabiruna lan ana ta gelem itibar sira kabeh dihim kelawan Al-Qur'an min qablikum. Fatusadiku mongko bener sira kabeh rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Wa idza tusalan ing dalem nalikane den wacana alih ngatasi kufari Mekah. Apa ayatuna pira-pira ayat ingsun, ayat Quran, Al-Qur'an dikse diwaca apa Quran, bayinatin khalis jelas kabeh, zahiratin khalis zahir halun. Utawi jauh bayinat itu dadi khal. Kala mongko komentar sapa aladina wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko anak ing ketemu ning ingsun. Maknane layak kopura kang ora kuwatir sapa ladina albasa ing tangi sangka kubur. Oleh komentar ikti bi Qur'anin khairi hadza au badil. Ikti nekakno sira Muhammad bi Qur'anin kelawan Qur'an, kelawan bacaan. Ghairi hadza kang ora iki Qur'an. Maknane lesa tegese ora ana iku ing dalam Quran apa aibu alihatina, apa menghujat utawa ngenyek menghujat pangeran-pangeran kita. Au badil utawa gendya sira Muhammad hu ing Quran min tilqa nafsika sangka sisi karepe sira Muhammad. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar ma yakunu li an ubadilahu min tilqa nafsi. Ma yakunu ora sayukjo, yang bagi tegese ora sayukjo, ora berhak li kedue ingsun. Apa antubat dilahu ing yen to genti ingsun hu ing Quran min tilqa nafsi saking sisi karep ingsun. Aiki bali nafsi, matane kibal. Aiki bali nafsi tegese saking sisi awak dhewe ingsun. In atabi ora ana sapa ingsun ilama kecuali perkara yuka kang den wahyi ana apa ma ilayya maring ingsun. Ini sak temen ingsun akhafu kuatir sapa ingsun in asoi kula mundura kan ingsun robbi ing pangeran ingsun. Bitab pilih kelawan ganti ing Quran. Ingsun mesti ada bayaumin ing siksane dina adimin ingkang gedhe. Wa yaum yaumul kiamat dina kiamat. Kul ngucap sira Muhammad la sya Allah umpama ngersakno sapa Allah. Mata lauku mongko ora tau maca ingsun bu ing Quran alaikum ngatasi sira kabeh. Wala adrakum lan ora maringi ilmu sapa Allah kum ing sira kabeh. Ahlamakum tegese ora maringi weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Walau telai munafiatun munafi atpun alama qabla fikiraatin dilami jawabin ela a'lamakum bihi. Jadi jawab lau dadi jawab lau la a'lamakum yektine maring perus sapa Allah kuming sira kabeh bi iklan Quran ala lisani ghairi ing atase lisan saliyane ingsun. Faqad labitu fikum umuram min qabli. Monggo teman-teman wis tau manggon sapa ingsun, berdomisili ingsun, menempat ingsun. Maka tu tegese tau berdomisili ingsun fikum ing dalam antarane sira kabeh. Umuran ing pira-pira periode, pira-pira umur, pira-pira dekade cara saniki. Niku sini nan pirang-pirang tahun arba'in niku tau kumpul 40 tahun. Min qabli saking sedurunge turune Quran. Ela uhadditsukum tegese ora tau nyritakno ingsun kum ing sira kabeh bisaen kelawan kelumit sangka Quran. Bisaen kelan kelumit sangka Quran. Afala takiluna rata ora di akal sira kabeh. Annahu ing satemene Quran iku laisa ora ana sapa apa Quran iku mingki bali iku saking sisi ingsun. Saman mongko utawi wong, saman mongko te sapa ela hadat iki ora ana wong siji ku azlam iku luwih zalim. Ndak ada seorang sing luwih zalim luwih ngani ngoyo miman dibanding wong.
Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wahi mengatasnamakan Allah kadiban ing kedustaan ing kebohongan. Binis bati syariki kelan nisbat mitra kesekutonan ilahi maring Allah. Alqad dabata mendustakan sapa man subhanahu bi ayat iki lan pira-pira ayate Allah. Innal ma'tamna kelakuan Aisyah ana iku layu ora bakal bejo ora bejo ayat adu tegese ora bakal bejo sapa al mujrimun pira-pira pendosa. Ayat musyrikun tegese pira-pira wong sing nglakoni syirik. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa anas min dunillah saking tanpa saliyane Allah kiri ma ing apa wae lae dulu kang ora iso mandoro apa magum ing wong akeh lam ya'budu. Lamun ora nyembah sapa wong akeh kuwi mah. Wala yan fa'um lan yo ora manfaat apa magum ing wong akeh in abadu lamun nyembah sapa wong akeh kuwi mah. Wa wa temala dulu wa malayan fa'um wa al-asnam pira-pira arsa pira-pira berhala. Wa yaqulu nalan ngucap sapa kufar anha tentang alihah tentang asnam oleh ngucap ula syufa'a ula indallah utawa mengkono-mengkono asnam syufa'a ula pira-pira tukang nyafaati kita indallah ana ing kersane Allah. Lan iki dawuh pangeran kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawa lagu maring sapa kono iki atunabbiu nawwa bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardh. Atu nabiuna ana nyritani sira kabeh. Atu nabiuna ana ngekeki weruh sira kabeh, ta nyritani sira kabeh Allah hae Allah. Tukhbiruna tegese nyritani sira kabeh ku ing Allah. Bima lan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fis samawati kang ing pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem bumi. Istifham ingkare. Utai dawuh atu nabiuna istifham ingkar. Idlau kana lamun ana iku lahu kedhi apa syarikun apa mitra la alim yektine pirsa sapa apa ing syarik. Idla ya fakrana rasa mariku ali ing atas apa syai'un apa perkara. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Subhanahu kan maha suci Allah tanzihane kelawan nyucekno lan marang Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Amma sing perkara yusyrikun kang nglakoni syirik sapa ngakeh. Ma'ahu ing Allah ma'ahu sertane malaya durum wala napa mun kula terangno terus iki wae kula jenengan kudu syukur iki wae Quran turun 30 juz dengan berbagai tema termasuk tema-tema ilmu tema-tema sosial terus tema-tema kultural kula bali malih piye wae faktane Quran turun 30 juz artinya tidak bisa Quran disederhanakan hanya masalah wiridan ya tidak bisa. Hanya masalah fikih ya tidak bisa. Hanya masalah tarikh atau kultural juga tidak bisa. Sebab ini kula niku sebagai ulama ngaji urut. Pokoke cocok ra cocok. Kudu diwaca kabeh. Nggih tauan napa au kagak. Wis seneng ya. Cocok ra cocok. Saniki kalau cerita secara ilmiah kados ini yang terkait penciptaan langit dan bumi itu punya akibat cara pandang manusia. Nggih. Walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra tijalahum bil khairi lahu dia ilaihi napa? Ajal. Niki ruwono tenan. Harusnya ketika manusia itu tahu, niki ruwono tenan, ben sampean ngerti ilmu, bahwa betapa bodohnya manusia meskipun yang mengklaim dirinya terpelajar. Harusnya orang-orang kafir Mekah, juga orang-orang sekarang, itu kan ngerti bahwa langit bumi diciptakan itu jutaan tahun yang lalu. Dan mereka ya tahu kalau penduduk Mekah itu generasi kesekian dibanding, dihitung mundur dibanding mulai Nabi Adam alaihi salam. Mereka seyakin-yakinnya kalau mereka itu ya generasi ke-200 lalu ke-300 itu seyakin-yakinnya. Dengan tenggang waktu yang sedemikian ratusan tahun, gitu. Ketika manusia hanya umur 80 tahun, harusnya nganggap waktu yang dialami 80 tahun itu waktu yang singkat. Tapi manusia dasar goblok dan egois dan angkuh. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sering ngendikan, misalnya Nabi sering ngendikan la'allat sa'ata takunu qariba, kiamat itu wis parah. Nggih, Nabi sering dawuh kiamat wis parah. Ditantang ke wong kafir, wa yaqulu mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Mat dari kiamat wis parah, santai sak wulan yo ora teko, rong wulan yo ora. Nak pancen kiamat wis parah, tekakno saiki mat. Jare wis cepet ora cepet. Paham ya? Kenapa manusia cara berpikir sebodoh ini? Karena ndekne nganggep ngenteni iku rong dina ya wis suwe. Apa meneh sak
wulan. Ngenteni 2 wulan yo luwih suwe. Dadi sawangane kiamat urung teko iku semakin ndak datang-datang semakin Muhammad dianggap bohong. Mergo Muhammad muni kiamat mau sudah napa? Dekat. Yang menjadi naif adalah orang-orang kafir itu tahu yang menciptakan kiamat ya Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah dalam hitungan tentu menghitung ratusan tahun atau bahkan jutaan tahun dari proses penciptaan langit dan bumi. Sehingga andaikan kiamat dari sekarang itu masih 200 tahun lagi. Misalnya orang-orang Eurolas masih 200 tahun lagi. Itu cara Allah yang sangat dekat. Ya. Kue darani suwe itu rak berbanding umur sing 80 tahun. Sehingga orang bulan yang anggap suwe, 3 bulan anggap suwe. Coba bagi mereka, bagi Allah, atau bagi siapa saja yang cara menghitung bahwa dunia ini umurnya miliaran tahun. Engkau dulu 200 tahun dia sidik. 100 tahun gitu apa? Sidik. Sebab itu Allah sering cerita betapa manusia itu tidak siapa-siapa saat saya menciptakan langit dan bumi di jutaan tahun yang lalu. Harusnya generasi angkatan Nabi Muhammad tahu bahwa mereka sebagai manusia itu generasi ke-200 atau ke-berapa. Harusnya tahu umurnya dunia jutaan tahun. Dengan demikian jangan katakan bahwa kiamat dekat itu dengan hitungan dinteni sak wulan 2 wulan. Kudune kiamat dekat juga dengan hitungan mungkin 200 tahun lagi atau 300 tahun lagi. Jangan memutuskan Muhammad goroh gara-gara dinteni ra teko. Iku ora sangka bodho, paham ya apa? Iku sing disebut khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini pensampaian dong cara berpikir Quran dengan cara berpikir manusia. Begitu juga manusia saat kena bahaya, misalnya saya stroke atau saya kena lepra atau saya kena penyakit tumor ganas. Oh, iku udah kudu ngene pangeran tak ngamek ben mari. Ketika disembuhkan seorang dokter yang ahli dengan obat yang jitu, saya mudah lupa mengatakan bahwa yang paling prestasi dalam pengobatan saya adalah sang dokter. Logikanya, pangeran tersinggung. Kenapa Allah tersinggung? Kalau betul dokter itu hebat, paling banter itu hanya meramu obat. Yang membuat semua khasiat obat tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dokter itu bisa mengobati karena dia punya jantung, punya paru-paru, punya otak, punya tangan, punya kaki, dan semuanya yang diciptakan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa makhluk yang hanya seonggokan daging dan seonggokan usus dan sebagainya, bu anggap dua prestasi, sementara yang menciptakan tidak kamu anggap punya apa? Prestasi. Bodoh apa lagi yang dilakukan manusia? Paham ya? Cek goblok ya, apa? Mulane pangeran sering ngendikan wa kanal insan udah lumayan apa? Jauh. Wis dolim duwe entuk, wis dolim apa? Karena mudah terjebak. Betapa manusia yang hanya seorang dokter itu karena dia ngobati terus akan punya prestasi. Sampai menggusur kedijayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga menyangkut sosial, misalnya kayak lesu, dikeimangan wong, oleh matur nuwun tak ngamek, sing keimangan oleh sok pahlawan tak. Dal beras hingga ya Allah, kue niat ngekei nganggo tenaga juga ide itu ya dari Allah, semua yang kamu pakai juga milik. Nah di sini ini dibutuhkan kejernihan tauhid fi kulli hal, setiap nopo. Mulane kula niku sebagai ulama, kula ilmune, kula niku nak lara, niku ora tau tak obati, paling 50%, bener nganti, kula 20%. Kula mulai riyen nggih lara wis macam-macam, nate jantung, nate macam-macam. Kula tak ketenge nate tak alami kan. Kalau kerja ambil bojo Gus gak periksa, aku periksa separuh, ngiling-ngiling anak menungso, sing separuh tak ngiling-ngiling anakku lama dia tahu ketemu. Ya, itu ulang ini Abu Bakar, Abu Bakar nak loro itu berobat separuh, separuh. Itu banyak di Ihya di bab sebaiknya ulama itu berobat apa enggak, itu khilaf. Ono sing darani sebaiknya berobat, dan gak umumnya menungso. Nah, gue cuma misalnya obat aja, gue mau kayak gue kemenusan, rasa mikir makam ngono-ngono, itu jelas menusane, jelas banget maksudnya. Mau apa itu ya, apa? Gue rasa istihad macam-macam, paham ya, rasa istihad macam-macam. Gue seketok menusane, gue jelas-jelas apa? Ulama itu bukan menyangkut masalah dokter, enggak, tapi ada masalah prinsip, takut kena hijab. Ketika kita bergantung dokter, stabilitas bergantung polisi, sosial bergantung teori ekonomi. Lama-lama ini Allah tidak penting.
Tahu-tahu kita sering ngomong kayak apa di kanda ada menteri keuangan. Kayak apa di kanda ada nggak ada bailout bopo semua kayak apa. Sebelum ada semua itu yang paling dijaya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu wow. Kalau seorang dokter canggih meracik obat, canggih dan jitu dalam membuat Anda sembuh. Paling banter hanya meracik. Yang diracik juga obat ciptaan Allah. Dokter itu bisa meracik karena punya otak yang cerdas, juga milik Allah. Punya jantung yang baik, punya paru-paru juga milik Allah. Segala yang dipakai juga milik Allah Ta'ala. Kenapa yang menciptakan dokter tidak kamu terima kasih? Tidak zat paling penting. Kemudian dokter di hati kamu, di benak kamu menjadi sosok yang paling bodoh apa lagi yang kamu lakukan? Begitu juga menyangkut musibah, problem sosial dan sebagainya dan sebagainya. Jadi sini ini Allah sering tersinggung. Makanya untuk ngeling-ngeling fungsi ini pangeran, itu ulama-ulama punya kiat-kiat nggo ngeling-ngeling fungsi ini apa? Pangeran. Itu tadi misalnya ada yang punya ikhtiar nak loro mau tombo 50%, ana sing duwe ikhtiar ya macam-macam. Misalnya kados kula ini ulama di pengaruh nak ngaji nggih wonten sing ngrungokno. Niku dijajal, apa saya asik ngaji itu karena ada yang mendengarkan sehingga saya riak, atau memang saya bisa asik dengan Allah saat sendiri. Itu dites. Ternyata saat saya sendiri itu tidak nyaman. Oh, berarti ulama gendut, riak. Kenapa? Riak. Tapi kalau saya asik ngaji itu karena perintah Allah, berarti itu baik, ikhlas. Tapi harus dites. Jika Anda asik karena perintah Allah itu tidak hanya ngaji. Termasuk perintah Allah adalah sabar. Termasuk perintah Allah Ta'ala, dengan kita tidak punya pengaruh, adalah nikmati uzlah, nyepi. Ternyata kok tetap nikmat, itu sudah benar. Sudah apa? Sudah. Tapi kita kan kadang nggak begitu. Lalu kalau sering matur, umpama ana wong sugih sering sedekah. Ana wong sugih sering sedekah. Wong apik wong sugih sering sedekah. Ambek wong melarat saurip-uripe sing ditakdir qanaah. Nggih, sing ditakdir napa? Qanaah. Iku cara Allah, niku tetep apik wong larat sing kono. Senajan to mangane di sedekah sing sugih. Soben jenis warga cek kacek 500 tahun. Jadi Romanto berugen di serugen enggak apa. Kacek pinten 500. Kados kula misalnya, kula ulama dicucuk Mustafa dihormati. Soben jenis warga di Mustafa. Yo kacek kira-kira 500 tahun. Itu saya baca sendiri di hadis qudsi. Alasannya Allah yang masuk akal. Wong sugih iso sedekah. Digelari wong apik iku mergo nglakoni perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ngakoni perintah di dhuwit miliaran sedekah iki cek gampang, ana gagahe, ana gayane. Tapi kayak dadi wong melarat manganan ditebir jalo-jalo, kon sabar perintah Allah. Nglakoni perintah model sabar iki abote ra karuan. Tapi nak nglakoni perintah model gaya nek didang-diding enake gak. Paham ya? Lah pangeran ora goblok mbek perhitungan. Mulane sing mlebu swarga tetep fuqara umajir sing kere-kere. Mergo nglakoni perintah sabar luwih berat timbang nglakoni perintah lomo dhuwit makake. Paham ya? Wah, syaratnya Quran lho nggih, ora kemrungsung, ora katut. Paham nggih, ora tomak. Wah, paham nggih. Mane nek wis bergelar klere iku sak angkatan tok lan dadi wali. Wong mlarat paling top. Pokoke top dadi wali jalur miskin paling top. Tak jane jalur bebas hambatan untuk jadi wali lewat jalur napa? Miskin. Nabi ora wis nabi, Nabi Muhammad wis nabi. Top-tope wong gak napa? Nabi. Iku cita-cita terbesar beliau bergelar miskin saat hidup dan saat mati. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Karena miskin itu jalan paling bebas hambatan untuk menuju wali Allah. Tapi umat Nabi dalam hal ini tidak ada yang niru. Wah, gak dinyali. Wah, jadi wali kok jalur apa? Wah, mesti mau benar. Nabi ora wis nabi, mestinya jadi dekat dengan Allah atas sama kenabian. Iku masih sangat ingin bergelar napa? Miskin, berstatus miskin. Sampai ngendikan Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Padahal Nabi mengelola aset miliaran karena beliau tokoh militer, tokoh negara. Beliau mengelola aset miliaran, tapi itu semua dipersiapkan untuk jihad. Sampai Nabi itu biasa badhe salat. Niki teng hadis sahih, ndak cerita Israiliyat. Nabi badhe salat, untuk imaman itu balik. Mun dugi imaman cara mriki dugi mihrab napa? Terus ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa pulang?"
Aku ning omah cek duwe 3 dirham. Wah, aku nak ngomong duwe ora iso ibadah. Urung tak bagi. Paham? Bareng bagi-bagi lagi sesuatu. Jadi Nabi itu saking ininya miskin, jadi praktek nonton. Mulane nganti ana hukum fikih, poso sunat itu ora wajib niat. Ya gara-gara Nabi ne kere. Nabi ne lho. Nabi wae jam 8 ngono tak kok Aisyah, "Sah nanti sarapan." Ya Rasulullah, hari ini tidak punya sarapan, ya aku tak poso. Sehingga jadi hukum fikih poso sunat itu ora perlu tasbihun niat, nginepno niat. Mergo Nabi ne sing melarat nak poso mulai jam 8. Ah, lho niku ati to. Lho niku nak sampean tak wari ilmune Nabi. Lho niku kadang Aisyah cerita. Lho sah, Nabi ya manusa kadang ana sing sowan nggawa daging dikai. Lho sah mau ora kowe di daging dia iku. Niku kan Nabi mun telah kula sukakno to. Kowe kliru sah sing mbok kene sing ijek. Mergo dhuwit sing disedekakono to daging sing disedekakono berarti sing ijek. Yang masih kok dipanen ning akhirat. Jadi nek sing mbok pangan dhewe iku ya entek dadi daging. Nek sing mbok sedekahno sing ijek. Lan ketika Aisyah, ya Allah ya Rasulullah mun kula sukakno tonggo, mun telah kowe kliru sah. Sing mbok kene sing ijek. Malah Aisyah malah ngawur. Bojone kelaparan Allah ngajarane ngono. Salah ya ajarane ngono. Tapi Nabi kan sekuwen, yo ora tersinggung tenan. Yo ora tersinggung. Cara kowe tersinggung. Mikir wong yo bojo berapa mikir. Padha sate. Padha napa? Bojo kula warai tenan. Haram dek kowe nyimpen jajan tak makanan dunia. Pokoke nek cara kowe ana santri bro kan pokoke. Engko nek jenengan gak mangan. Kiai hiburane sakit. Wong dadi ulama kudu latihan hiburan akeh. Seneng pangeran hiburan. Kiai krungu wong nakal tobat iki senenge ra karuan. Ora untuk dhuwit kok senenge ra karuan. Sebetulnya orang jadi kiai itu enak-enak wong, karena mudah seneng. Wong jadi pejabat ora untuk dhuwit akeh ra seneng. Pedagang ora rabadi akeh ra. Kiai senenge gampang, ana tanggane ra salat, dadi kabari saiki salat terus senenge ra karuan. Ora ono apa-apa kok seneng. Itu kiai itu luar biasa. Ora ono wong apik kok kiai, asal tak waras lho ya. Paham ya? Ana tanggane begudal. Nggih, tukang zina, tukang opo. Lho dikabari tobat, wis senenge ra karuan. Ora ono apa-apa kok napa? Hebat betul. Artinya, kalau sudah mudah seneng dengan tonggo sholat, tonggo tobat, kok saiki medun pangkat seneng perkara disisani gedang goreng bojone iku kan turun pangkat to. Goblok kita ora kula mok medun pangkat ngaten iki napa? Lho nggih artine nek kowe biasa lunga, terus bojo nyediakno gedang goreng kita, khusus Pak Kiai yang akan datang. Lho kowe iku sering seneng mbek hal-hal sing luhur. Saiki mbok dono seneng nganggo hal-hal sing sepele. Cara kula niku medun telu. Rugi cara kula ngoten niku apa? Bojo kula ora bukan. Mun telah ngono bagi kula nggih biasa mawon. Nggih damai-damai mawon nggih. Karena kula ora kepen turun kelas. Jadi angen-angen ajaran Nabi nggih masuk akal. Orang itu dilatih untuk punya harkat dan martabat yang lebih berkelas. Paham ya? Lho nggih. Kiai itu wong paling gampang seneng. Dikabari desa niki abangan sakniki pun kathah tiyang salat wis wenenge ra karuan. Krungu kabar masjid dua iki wis wenenge. Krungu sapa cah umum saiki dhisik ra tau jibaban iki jibaban wis wenenge ra karuan. Mung dene ra badhe ra apa wis wenenge pol. Mulane jane kiai nak pas waras itu dadi wali ya gampang. Kayak wong kira wae jane nggih gampang tenan. Tapi masalahnya kan kadang kita turun kelas. Ngamuk bojo perkara ra dinyai pakanan. Ngamuk bojo perkara gedang goreng hilang, ini terus medun mangkat, paham ya lho? Lu kita tak boto-boto kok ngamuk perkara gedang goreng. Ora isin ben kita ape sing ning bibet lho. Nak kula tak bilang tenan. Kula niku masalah ngoten kuwi harus dilatih, harus apa? Harus dilatih. Nek kan bisa di sarapan mboten. Ya saya tak poso. Kadang nanti saya eling, ini kok dikai daging umur kok ana tonggo telat, kowe keliru sak simbok kekno sing iki. Tapi ajaran Nabi ngono-ngono iku sing wani riwayatno to kok nek kiye nek kabeh kula. Lho riwayatno ngeten kok butuh nekat.
Butuh apa? Karena itu kan ajaran yang nggak nyaman untuk dilakukan. Jadi sing wani riwayat lo kiai-kiai nek kabeh kula kiai-kiai ra potongan dadi kiai gedhe kaya kula wani. Kula sering gitu ora potongan kiai gedhe ora wani riwayat to. Ben wis penting dadi kiai bener, ora gedhe lah kok kenapa? Wong gedhe bener kira-kira mlebu swarga cepet napa? Bener. Paham? Kula baleni malih. Jadi sebetulnya ayat-ayat yang kemarin tentang sains, tentang pengetahuan bahwa ada proses penciptaan langit dan bumi. Bahwa penciptaan langit dan bumi itu jauh sebelum manusia. Ya, harusnya manusia itu sering berpikir kayak Discovery itu, sering berpikir juta-juta tahun yang lalu, berjuta-juta tahun yang lalu. Sehingga ketika kiamat dikatakan oleh Rasulullah, kiamat itu sudah dekat, berbanding miliaran tahun, tentu 200 tahun kemudian saja masih dekat. Tapi karena manusia berpikir secara picik, secara pendek, secara sempit, tiap dino dinten le mas kowe kiamat parek ora teko. Sing disebut wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kapan kiamat dijanjikan? Nyatane nganti saiki ora kiamat. Padahal jelas-jelas ning Quran ora Allah saat takunu napa qariba. Kiamat wis parek. Tentu parek ning kene iku bi ilmillahi taala dengan teorine Allah taala yang menghitung kisaran dunia bermiliar-miliar tahun. Sehingga andekan kiamat itu 200 tahun lagi itu masih dekat cara Allah, masih napa? Itu dibanding masa lalu loh. Belum dibanding masa akhirat yang tanpa akhir. Nggih, masa akhirat yang tanpa tentu andekan 1 miliar tahun lagi itu yang masih dekat. Karena dibanding umur-umur yang tidak berakhir. Lah padahal Quran sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala zat sing awalu wal akhiru wa dhahiru wal batin. Tentu dalam pandangan Allah kiamat itu sangat dekat. La Allah sa'at takunu apa? Kayu disebut di Quran wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'ud. Jadi hari versi manusia dengan versi Tuhan itu berbanding sampai 1000 tahun. Ya, berbanding anti pinten 1000 tahun. Kenapa kok berbanding 1000 tahun? Karena peristiwa yang dialami Allah mulai zaman azali sampai zaman yang tanpa akhir. Tentu dalam memorinya Allah tentu miliaran tahun. Sementara memori manusia hanya 80 tahun. Iku wae mulai cerdas ngenteni 20 tahun, cilik ABG mulai iso mikir 30 tahun. Bariku kasmaran gendeng sithik-sithik nganti 40 tahun. Lho bariku cerdas paling 40 tahun. Bariku 50 tahun kecoba rondo mbok sapa uteke semper meneh. Artinya kan cerdasnya manusianya berapa tahun toh? Lho ngono kok engkeke ra karu. Tahu ABG, tahu kuber kok tua ya tua-tua kelas kan ruwet. Bagaimana mungkin orang yang tidak stabil begini kok jadi pakar itu terus rumusnya di paham ya? Lah mulane pangeran ndarani nak menungso kok amen takok ngono terus. Iku disebut wakanal insan napa zaluman. Yas'aluna ka'anis sa'ati ayyana mursa. Mesti jawab pangeran kun innama ilmuha inda rabbi. Kadang kanjeng Nabi kita takok tenan deh pangeran akhirnya gara-gara sering dituntut. Gusti kiamat itu pasti kapan? Ternyata Allah tetap jawab pakai versinya, yaitu ya jawabnya tetaplah Allah saat takunu napa? Tetap kiamat itu parek. Karena dalam hitungan Allah dunia ini sudah dihitung sekian miliar, sehingga ratusan tahun dia tidak, 1 tahun gini apa? Ya, wong di desa miliar menira di 2 isi 200 juta. Wong kere muni di 2 gara jauh des payu 200.000 muni akeh. Wong kere takok gede duit, kata jebule 200.000. Wong suka takok uang ini kira di duit blas, isi 2 ATM 1 juta. Ya wong tae dibobol wingi. Lane sing mriki kabeh seneng, mergo ora ngarep kebobol, aman. Wong dibobol buta ana kok kita ora ana ya aman. Gak tau rusak. Dadi kere kadang penting. Paham? Itu yang dimaksud khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun. Manusia cara berpikir itu kesusu. Lah kesusune manusia dadekno bodoh. Kenapa menjadi bodoh? Karena dia mengukur alam raya ini pakai versinya dia, yaitu hanya dalam kisaran 80 tahun. 80 tahun saja dia pernah puber ABG 20 tahun, sekolah piro, mikir ekonomi piro, berarti kecerdasan manusia itu paling persekian, 0, sekian.
Liyane dintekno nggo nafsu, nggo turu, nggo ora jelas. Bagaimana mungkin kecerdasan yang hanya 0,sekian% dari proses hidupnya untuk menganalisis zat yang paling pinter? Rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain yang Quran ada ayat paling sinis. Dan ayat itu saya senang. Jadi pangeran kul atu alimuna wa habidinikum. Aku pangeran sing mbok ulang. Gak terima. Aku pangeran kok apa? Mbok. Lalu wong tasawuf rata-rata ngaram ndonga wis setengah ulang pangeran. Nggih, ndonga wis setengah ulang pangeran. Lalu wong tasawuf ngaram ndonga. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga iku nunjukno buta pangeran ora kok perkara kepen disembadani. Nah, sampean tak ngerti alasannya apa jelas. Misalnya wong Indonesia itu kabeh donga dadi menteri. Menteri 32 wae jare Istanbul. Lah nek disembadani pikiran kabeh 200 juta dadi menteri kabeh. Saiki wong elek ana prawan ayu donga, muga untuk saiku. Pangeran wajib nyembadani. Lah saiki yo donga naudzubillah ya Allah lindungi saya. Nah, artinya Allah jadi perhitungan. Kode-kode nyembadani sing elek untuk wong ayu, atau nyembadani sing ayu berlindung untuk wong elek. Loh, karena sama-sama dongo, paham ya? Begitu juga masalah kiai loh. Kadang orang yang anaknya Karmin Karlan, memang sah jadi kiai. Dia dongo pengen jadi kiai. Tapi kesiapan umat luwih siap dipimpin kiai sing dinasab. Perasaannya mayoritas umat, misalnya umat NU, lebih siap dipimpin Bani Hasyim Asy'ari daripada dipimpin wong sing asal usule gak jelas. Wong sing asal usule ra jelas sah dadi wong saleh. Tapi dia kadang lama ya saleh ya dadi tokoh besar. Tapi umat yang banyak ini ternyata di benak mereka luwih siap dipimpin tokoh sing nasab. Niki boten bela nasab, perasaannya orang banyak. Artinya umpama Allah nyembadani wong-wong sing ora ndek nasab, kan melukai perasaannya jutaan orang yang kepengen dipimpin wong sing misalnya wong orang ganteng bahasa elek keriting dungo juga dadi gede toko gede. Bangsa Indonesia punya harga diri dipimpin seorang presiden bahasa elek keriting. Ya sah dia jadi presiden sah, tapi perasaannya umat 200 juta umat mulai seneng di presiden ganteng. Enak jadi presiden dia orang kalau beruwe kan. Kita tetap senang dari Presiden Barek, Pak Soeharto, Pak SBY. Tetap senang. Bukan apa-apa, karena mau jadi Presiden Wireng, ngelak kritik. Pas pertemuan KTT, Presiden paling udah. Waduh. Artinya apa? Allah juga mendengar harkat martabat perasaannya bangsa Indonesia. Paham ya? Ini bukan ini cerita. Betapa manusia itu jangan pakai ukuran subjektivitas. Kalau Allah betul nak, jadi mau kepen jadi gede, jadi mau gede betul nak. Itu melukai perasaannya orang banyak. Kabeh wong yang kepinginnya jadi kiai, ora kok kiai ini. Kabeh wong kepinginnya pinter dewi, ora dipin. Ya sudah. Malah terus aku betul nak, tunggu-tunggu sing aneh-aneh betul nak. Yang kedua nggak biasa diam sih umum aja. Umum tapi sing sapu jaga, jadi ya dunia api akhirat api esper. Daripada orang detail menjadi DPR, menjadi apa kan keruwetan, kenapa? Paham ya? Jadi teori manusia itu mesti dibunuh, ya, disempitkan, dimatikan oleh pengalaman yang subjektif. Sing cara bahasa Arab sing nisbi. Lah pengalaman sing nisbi iki digo nganalisis kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu tidak menyentuh akar masalah. Tentu mesti jauh dari kebenaran. Ini yang disebut zaluman wong wis doleh jaulan terus buangan apa? Paham ini sing kula maksud napa jenenge walau yu'ajjilu wa linnasi syarra istijalahum bil khairi la qudiya ilaihim ajal. Nantang kiamat nang teko. Umpama kiamat tenan yo ajur-ajuran. Bisa niki kula nerangno masalah Quran. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina la yarji'una liqa'ana bi Qur'anin ghairi hadza aw badil. Niki sing menyangkut sentimen sosial ya. Orang-orang kafir Mekah niku gadah perasaan. Nak Muhammad iku iso duwe wahyu. Mestine aku ya iso. Launasa ulaqulna mislana wa hadza in hadza illa asatirul awal. Muhammad dak munamuni duwe wahyu sangka Jibril. Aku lah nak karep ya iso gawe Quran sing dadi tandingane Qurane napa Muhammad. Lah niku pinter tiyang-tiyang kafir.
Carane ngeten, Mas. Ayatem kok apik, Mas. Jake kowe gawe modifikasi cara sakniki mengubah sastra. Sing luwih apik. Utawa temane ganti, Mas. Tujuannya wong kafir pinter menjebak. Nak Muhammad nganti tertarik kepingin ganti atau berusaha mengganti. Itu menunjukkan dari awal Quran gaweane dekne. Mulane ketika akan mikir ganti dekne mikir. Paham ya? Sebab itu kanjeng Nabi kon langsung jawab Allah, "Ma yakunu li an ubadilau min tilqai." Nah, tidak bisa, wong saya sendiri tidak bisa. Wong aku dhewe ora iso, nganti saiki aku ora iso Quran dari kanjeng Nabi. Qul law syaa Allahu ma talautuhu alaikum wa la adrakum. Aku dhewe umpama ora dikersakno Allah ya ora roh Quran apa ya ora roh. Aku ya ora iso maca Quran. Sebab itu Nabi didesain layak roh wala yaktub. Sing disebut ummi. Nabi ya ora iso maca, ora iso nulis. Paham ya? Karena didesain sedemikian rupa ben Quran ora identik dikarang, dipikir, direkayasa, digubah. Tapi di luar itu Nabi yang nyatanya ummi layak roh wala yaktub iso gawe sajak, gawe kopiah Quran sing penuh makna. Tanpa mengurangi napa urutan-urutan utawa untayan-untayan kata sing indah. Zaman tadi kita ini cerita-cerita ilmiah yang lucu-lucu. Bersamban tambah iman dengan Nabi. Kanjeng Nabi misalnya ditakoki, "Mas, materi pengiranan itu kok apa?" Karena dalam asumsi orang kafir yang namanya Tuhan itu bermateri fisik. Misalnya Lata, Uzza, Hubal kan saking waktu, utawi saking emas, utawi saking selok. Itu dijawab dengan jawaban yang tepat, tapi tetap bersadar. Pun huwallahu ahad. Pakai terakhir dal. Allahus, sobat dia terakhir dal. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ketika Nabi ditanya orang Mekah tentang tahun fil, tahun gajah, dia jawabnya pasti pakai kopiah. Alam taroke fa ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahu fi tadbir wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Itu semuanya pakai lam. Artinya apa? Enggak mudah untuk mengurutkan sejarah, tetap menjaga not, menjaga kopiah kalau dalam bahasa Arab, menjaga nopo untayan syair. Tapi tetap penuh makna, ya tetap penuh makna. Sehingga Amr bin As niku ana tenan. Zaman tesih kafir, niku nyewa sastrawan-sastrawan sing hebat, termasuk sing jenenge Musailama. Ya, sing jenenge sinten? Musailama Al-Kadzdzab. Disewa karena dia pintar merangkai kata-kata. Tapi ketika dirangkai ternyata kata-kata itu tidak punya makna. Mergo butuhe mau kopiahe padha, nggih note padha, tapi ora ono maknane. Ini yang terkenal Musailama nyanyi ayat fil al-filu mal-fil wa ma adroka napa mal-fil lahu qurtumun tawil wa zailuhu qasir. Tapi kan jarene sing order dari Abu Bakar. Lha iku omongan apa to maksud apa? Mergo yo kopiahnya saja yang sama. Tapi mau nerangno kowe ro gajah iku apa? Gajah iku kewan sing lahu qurtumun tawil. Blaline dawa wa zailuhu qasir apane? Ekore napa? Pen. Jare Abu Wah nak ngono ora lae nyanyi Muhammad to. Muhammad kok ora kopiahe tetep ngandung makna yang tinggi. Lha iku kok saiki ngono to ora iso. Oke ordene dibatalno. Padahal padha kafir itu. Padha napa? Lha iku termasuk sing dadekno Amr bin As akhire masuk Islam. Godekne golek pakar-pakar sastra sing iso nyanyi Muhammad ora tau ketemu. Ora tau napa? Nyanyi ora tau iso. Paham ya? Nah ini penting kalau aturakan. Kalau punya banyak buku yang cerita tentang banyak non-muslim yang masuk Islam itu bukan karena penelitian ilmiahnya Quran atau ngerti maknanya Quran, tapi hanya dari unsur ada unsur apa ya? Ada unsur seni berbahasa. Okay? Ya dia nggak tahu maknanya. Tapi ketika misalnya orang Amerika, orang Jerman itu dibacakan Quran, yang baca sudes atau apa, itu kalau bahasa Arab itu kan ada guna, ada ikhfa, ada ikhlas. Itu kalau dalam bahasa teori musik, itu kan kayak mirip guna, misalnya kan bermengang atau apa itu kan mirip nopo musik. Itu mereka tertarik. Dan banyak yang masuk Islam karena faktor itu. Makanya jangan salahkan, ketika trennya non-muslim yang masuk Islam, mesti rata-rata itu menggeluti musik.
Karena dari awal dia tertarik Quran itu menurut dia loh ya, itu ada unsur apa? Musik. Makanya jangan kaget kalau dari misalnya penyanyi Inggris atau dari Amerika yang masuk Islam yang digeluti itu seni. Karena dia mulai pertama tertarik Quran itu unsur apa? Seninya. Paham? Dan itu sah menurut teori tarikh. Meskipun tentu teori ini dilawan ngomong fikih. Senengane alatul malahi haram, yang fikih kan terus masalah. Paham? Tapi wong fikih dhewe iso selawatan terenyuh nak dimusiki lewat tuli. Jadi wong fikih ngaramno biola, ngaramno organ, tapi nak santrine khanduran ora iso nangis. Mergo ketepak-ketepak gak karu-karuan. Dekne gampang nangis nak ditetelo tuli sing nganggo organ nganggo macam-macam. Malah nanti itu nangis dicetak lagune ungu, gak paham. Akeh kiai nangis dicetak lagune napa? Ungu. Padha-padha ngelem pangeran nak dibiayai miliaran. Paham ya? Terus enak, ya wong nyanyi kabeh. Lagune ungu ngelem pangeran. Tapi kenapa ngelem pangeran nak liwat saduran kok ora wong nangis? Yang terbang telu ditutup. Buat sedikit kalau cerita ilmiah, sama rasa tersinggung. Wong mesti ngelakoni ngono sampean ora aku. Artinya yang tidak tertenyuh ngrungokno saduran ora sampean, ora aku. Jadi nek sampean jalan sampean dhewe jalan. Ana kula niku kenal kiai-kiai gede teng Indonesia niku kenal. Kiai pakai langitan nggih gadah grup hadro. Hadgat mbek sulit nggih gadah grup napa? Nah, pondok-pondok rata-rata sing dihalal lho mau terbang, ambek apa guys? Mau terbang gitu apa? Pokoknya terbang sing ditutuki niku, pokoknya sing bangsa ngono-ngono. Tapi walhasil kiai-kiai ada acara, tetep sing disetel yo rekamane tulis utawa umum. Dek gak duwe nyali nyetel terbangane santrine. Sebetulnya secara sejarah itu pernah Quran dikagumi itu karena unsur itunya, unsur seni berbahasa. Juga seni suaranya. Sama lihat. Sayyidina Umar masuk Islam ora krono dene pinter mikir, wong dene wong goblok, wong preman. Umar itu preman pasar buka. Isone mangan nak diri tukaran menang terus hadiah. Jadi sauri-uripe dene ambek musuh moro pasar buka mijinah. Nak didu terus menang itu hadiah terus kelar mangan. Pak, kelar mangan ngenteni napa? Didu. Jadi uteke elek ra iso mikir. Beda mbek Islame Waraqah bin Naufal, Abdullah bin Salam. Niku faktor mikir. Kodene memperbandingkan sifat-sifat Nabi di Taurat dan masuknya Umar pada Islam itu bukan karena mikir. Dia suatu saat pulang, krungu adike maca surat Toha. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtat ta. Allah sebenarnya wal ataka hadisun apa? Musa. Itu pokoknya dia tuh kaget. Bagaimana mungkin ada urutan bahasa yang sekian banyak berakhir dengan alif maksurah, cara santri alif bengkong. Iku Sayyidina Umar itu sing biasa di pasar, sering krungu di Arab itu dulu itu ada kontes napa? Syair iki ada kontes napa? Idene gawa, kok ana urutan bahasa dengan makna yang terjaga, tapi nganggo not sing akhire alif maksurah kabeh. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana napa? Ditasqa, nganggo alif bengkong cara santri. Illa tadhkirata liman yahsa, tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa. Indene kagawa. Sudah gawa secara bahasa, dia ada getaran wibawa. Karena di situ menerangkan zat-zat agung. Misalnya tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Bahwa Quran ini turun dari zat yang menciptakan bumi dan langit yang agung. Sesuai umat mikir. Lata be uzawe ra di prestasi disifati ngono. Iki ana pangeran kok duwe prestasi disifati dengan segala keagungan. Dengan urutan bahasa, untean bahasa sing ini. Akhirnya Umar masuk Islam. Makanya dalam tarik-tarik masuk Islam Umar itu barokah diwacana surat Toha beadi. Nggih. Belum lagi kasus Nasara Najran, peristiwa Nasara Najran. Niku ketika diwacana surat Yasin. Niku kan nurut, misalnya Yasin pakai terakhir nun, cara bahasa tajwid mat ari disukun.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Itu sampai sekian ayat tuh pakai mat aridi sukun, pakai bahasa yang sama-sama mat aridi sukun. Itu dia gawat Nasrani. Tidak mungkin wong paling cerdas lah itu tidak bisa menyebutkan satu urutan sejarah dengan bahasa yang tetap bernot. Ya, tetap bahasanya apa? Bernot. Menjaga kafiyah akhir. Misalnya AA terus. Zaman dulu misalnya Quran. Waddu hawalairi data jama wadda karabuka makola walal akratu khairul laka minal ula walal sofa yukti karabuka apa? Fatar. Misalnya akhir itu ya alam nasralaka sodrok wa wadokna angka bisrok. Terus warfa'na lagi itu semuanya begitu. Alam nasralaka sodrok wa wadokna angka apa? Bisrok. Alladhi angkodo dhrok warfa'na laka apa? Zikrok. Itu sampai sekian ayat itu mesti notnya sama. Baru ketika batas titik jenuh digenti. Lah unsur-unsur itu orang Arab tidak bisa. Napa boten apa? Boten saged. Kalaupun bisa tidak ada makna kayak Musailamah sinten. Lah itu kula nate maca teng biografi ini seseorang sing masuk Islam. Faktor niku mergo nak maca niku nak ngrungokno sugih, dekne nganggep kaya renungan. Misale lan kana lulbir rohatatun fikum mimma tur. Jadi dia misalnya ada orang Arab baca hatatun karena dibaca ikhfa kan dia nganggapnya kayak not. Not dalam biola itu hatatun fikum mimma tuhibbun. Itu dianggap not kayak apa? Biola. Dia tidak paham maknanya, tapi dia tertarik. Makanya trennya orang-orang barat yang masuk Islam mesti kecenderungannya suka musik. Niku sampai berapa musik. Dan itu sah secara tarik. Tapi tentu tidak sah secara fikih. Mesti dibuamuk begitu. Malatul malahi haram. Sing oleh mau terbang tok. Mergo alasane zaman Nabi ku disambut oleh Al-Badri menganggo napa? Terbang. Liyane terbang ora persis Nabi. Nah, kalau tak jawab, terbangin jenengan yo ora terbang sing dinggo riyen zaman Nabi. Nak ora padha be Nabi ora usah kudu biola terbangin jenengan nggih benten mbek terbange. Nah, alasannya haram perkara beda, masuk padha terbange nggih ben. Paham? Bodoh usah begitu. Saya itu tidak menghalalkan alat malah indah. Tapi yang diijma'i ulama sebetulnya hanya satu, mempertontonkan perempuan yang rawan fitnah, rawan syahwat. Itu yang pasti diijma'i ulama. Sebetulnya unsur-unsur yang lain itu masih ringan. Tapi kalau sudah dalam aksi panggung itu ada tontonan sing pornografi, porno aksi atau yang menjadi fitnah, itu yang diijma'i ulama. Sebenarnya kalau musiknya saja itu masih banyak, mulai dulu banyak ulama yang menghalalkan. Terutama Ibnu Hazm. Ibnu Hazm itu ulama di garis depan yang paling menghalalkan musik. Tapi masalahnya musik di Indonesia kan identik dengan perempuan, sing joget perempuan. Misalnya Khadro, sing nyanyi Mustafa, wong mereka nangis. Baik Mustafa nangis lah, wong mereka nangis. Sing nyanyi kamu ayu ngelem Nabi, wong ora paham nangis. Mbok nangis di sapa ya jelas. Nangis di Nabi apa bojo kurang ngono ya ora jelas. Mungkin akhirnya iso napa? Musik itu bukti boleh kalau Ibnu Hazm. Itu sampai dulu ketika iseknya Jalaluddin Ar-Rumi itu pakai musik. Sampai wonten tarian Ar-Rumi. Tapi ke dalam masbih ning pangeran, masbih teng pangeran musi-musi pangeran. Tapi kemudian di zaman akhir musik itu memang identik dengan perempuan. Nah itu yang masalah. Dan itu mudah diijma'i ulama kalau sudah menampilkan perempuan. Karena bagaimanapun hukum dasar Islam kan perempuan tidak boleh tampil di depan umum apalagi di panggung. Kemudian yang melihat para lelaki. Tapi kalau masalah alat malahinya itu memang ulama mulai dulu itu khilaf. Nyatanya di Mesir di mana-mana sampai kalau delok itu ulama-ulama ini biasa pakai tombur, pakai apa ini biasa. Ya, tapi sing tersangka banyak gitar. Mulai dhisik ulama itu lucu, nak gitar ora seneng. Mulane ya ono Habib terkenal ngalim pengaruh akeh. Orang gitar tapi nganggo organ ya terkenal. Waduh jamaah ribuan. Ini santri-santri sering datang ke kula. Hukumnya piye ke sono kiai amin wiridan nganggo organ. Tapi kalau nak wiridan, ya nak maca subhanallah. Lagi hukumnya organ apa hukumnya subhanallah? Hukumnya apa bisa enak ya? Kena gue dewe bingung rasa hukum ya.
Oh, ngene takoke wis ngene. Piye Gus hukume ngukumi kiai sing wiridan pas sampe main organ. Lah iku krungu pas di sono ya krungu tenan. Berarti ora kultus nggih kula krungu tenan. Lah iya, kowe ngukumi maca subhanallah apa ngukumi mencet organ. Misalnya, kamu nak ilmu subhanallah kok sempat mencet organ. Nah, kowe tau mangan mbek mula-mula eling pengiran. Kok sempat nguluk. Kowe sering eling pengiran mbek ngombe mbek mangan nyamilan. Boy wong ora kok ekstrem ngono. Iku padu mong kek sing seneng ngukumi wong liya. Iku hobi, iku pancen hobi. Ngukumi wong liya napa? Sebetulnya secara Islam itu tidak usah begitu. Ketika orang lain baik, ya ben baik. Nah elek sing semu ngoten niku ora nganti dina ora mateni wong elek ngoten wae elek semu lah. Ya ben urusane dhewe. Cek hobine kok mikir ngukumi wong liya. Nah itu yang kita ada introspeksi. Sebetulnya kalau kasus musik itu mulai dulu. Jalaluddin Rumi itu bisa menciptakan isek lewat tarian apa? Faham itu mulai dulu. Nah, terus sekarang diteruskan oleh orang-orang Syiah, oleh orang-orang NU, orang-orang Muhammadiyah. Juga kalau media supaya Nabi populer ya lewat musik. Uang apal sholawatan lewat tulis, orang lewat sadruan. Dan sebagian kiai curiga gue Syiah orang, tapi kadung populer. Sing darani Syiah lah ya nyetel. Kemudian nyetel santri ini sing hadruan kuwatir karu-karu. Paham ya, kalau balik teng ilmu Quran. Termasuk mukjizatnya Quran adalah menerangkan detail sejarah tapi tetap jaga apa? Nah, itu enggak gampang. Misalnya menerangkan tentang orang munafik. Orang munafik pol kurang ajar, triknya ya kurang ajar. Tapi itu diterangkan tidak pakai prosa, pakai apa? Nah. Misalnya Wamdan nasi mayyakulu amanna billahi fil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una wa hawalladina amanu wa ma'ta'una ila ansam wa masyurun. Fi qulubi maradun fadayatakum wa radu wa lahum azabun alimun bima kanu yakdibun. Wa idza qila lahum la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ala innahum hum mufsiduna walakin la yash'urun. Bagaimana mungkin sekian ratus ayat ning surat Baqarah itu rata-rata diakhiri mbek mat ari disukun sing rofa. Sekian ratus ayat dipungkasi mbek mat ari disukun sing bentuke napa? Rofa. Walakil layak urun, walakil layak lamun. Engko terakhir ya fatakun nar ing kuntum tak lamun. Mumet to nak ngarang tenan apa? Tetap menjaga makna. Menjaga apa? Lho cara sampeyan mesti ora usah not-notan. Orang munafik itu adalah orang yang tukang bodoh, tukang ngene wis ora not-notan, pokoke iso nerangno sifate wong napa. Ya itu Quran itu bisa. Lah sisi ini yang orang Arab tidak bisa. Sehingga Quran sering nantang wong Arab kullu instamatil insu wal jinnu ala ayatu bimithli hadzal Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin napa. Nah pancen Quran gaweane Muhammad. Lan Muhammad ku manusa kaya kowe. Saiki tandingi wong padha manusane mosok kowe rai. Ora kadhewean dari pangeran. Bareng-bareng. Kadhewean mungkin utek kempasan. Dan pangeran nantange kok bareng. Nyatane ra iso. Zaman Nabi Muhammad lae Quran ora kesaingan. Mergo enggak mudah menerangkan makna yang komplit dengan bahasa yang tetap bersaja. Ini pancen luar biasa. Pulau nu mulai cilik ini ngaji Quran nganti sakniki niku pancen aneh. Pancen aneh. Sampai sekarang orang-orang yang gede Quran itu tidak bisa. Misalnya inna atena kal kautsar fasoli rabbika napa wan hari nasani akan napa welak. Milih rok ping 3 nak rugen nek ngelu sirahe. Pemene surat Baqarah ku trene. Sampeyan atau mikir apa nerangno ngenteni itu supaya. Trene surat Baqarah ku rak 2 juz setengah. Ya 2 juz setengah. Iku trene rata-rata ku mat ari disukun kabeh. Dan mayoritas mat ari disukun sing rofa. Yasurun ya'lamun. Sakmunaki qalilam ayuminun. Wa qalu qulubuna qulubana yu'minu sampai. Itu bayangkan sekian ratus ayat trene pakai mat ari disukun yang rofa tanpa mengurangi mutu makna nggih. Rata-rata wong nak bersaja kan ngurangi mutu makna. Misalnya tak gendong kemana-mana, maksudnya kan jelas jelas. Wah, pokoknya podo kata-kata ini, tapi maknanya kan apa? Ora jelas. Pemane lagu sing ini malah ora jelas. Lah Quran itu bisa menjaga keutuhan makna, tapi lafaznya tetap apa?
bersaja. Sampai Quran cerita kul fa'tu bi asri suwarin mislihi muftaroyatin ing kuntum napa sadiqin. Wes wong kafir nak nyangka Quran karangane Muhammad, ora usah nyanyi 30 juz. Saiki wae mung 10 ayat dari pengiran napa mau bi asri napa? Saiki 10 wae ora usah 30 juz. Paham ya? Niku wis ra. Bahkan nak ngendikane ulama-ulama ora usah 10 surat, 3 ayat ae. Mergo aqallul surat itu 3 napa? Ayat. Sal inna atayna kal kautsar fasoli rabbika napa? Wanhar inasani akal atar. Wes nak ra iso 10 surat, 3 ayat. Makanya ulama-ulama nafsiri Quran napa? Al-mu'jiz bi aksori suratin minhu. Dengan surat paling pendek. Lu nyatane Musailamah al-Kadzdzab di order Amr bin Az zaman kafir. Di order Abu Sufyan zaman kafir. Iku di order ra sanggup, ya iku mau tetang. Al-filu mal-fil wa ma adroka mal-fil lahu qurtumun tawil wa zailu napa kafir. Bareng nyanyi alam nasroh abdibda umat dibda sama adroka abdibda malah banget kodok. Mergo nyanyi alam nasroh laka kodrok wa badona angka wisra. Ben note padha abdibda umat dibda wa ma adroka apa dibda. Terus jarene apa wis lereni. Wong iki nyanyi Muhammad malah bakat kodok. Mergo dene duwe mau golek lapat sing akhire mirip alam nasroh laka apa? Mal adibda umat dibda wa ma adroka apa? Ora karo-karo. Paham? Jadi makanya sampai ngertos kenapa Allah sering begitu bangga nyebutno Quran itu asli kok aku. Nak kowe ora percaya saiki. Yes. Dan itu diulang-ulang di Quran. Yang paling ekstrem ya ayat niku kul la ini sama. La ini sama itu umpama berkoalisi. Kelompok manusia berkoalisi dengan kelompok jin. Ala ayatu bimisli hadzal Quran. Ngarang Quran itu tetap layak tuna misli. Senajan to walau kana ba'dhum li ba'din senajan to saling bau membau. Kan luar biasa Quran. Wis gampang sampean ada terus sama surat Baqarah golek not akhire padha kan. Nak ganti dia padha terus misalnya ya alif maksura. Waktu hawalai saja alif jengkong terus mawad dakar buka ma kola walal akhiratu khairul lakam nal ula walau sofayuki karo buka napa fatar tu alam ganti manfaat wa jataka dolam faedah wa jataka ilan fasna pun itu sampai 7 pakai alif maksura terus fa amal yatima fala takar wa amal ilan apa falatan itu 2 terus ditutup wa amma bini mati rabbika fahaddits itu kalau dalam ilmu sastra penutupan kata itu harus pakai lafaz-lafaz mahmus, lafaz-lafaz yang ringan. Dalam teori tajwid, tak itu termasuk huruf hamzah, huruf yang enggak boleh dibaca secara keras, harus lirik. Sehingga nada fahadits itu mirip dengan bentuk-bentuk alif maksurah yang di depan. Pemenang nak diwaca model muammar. Kula auzu birabbinis malikinis ilahinis malah dadi malah kabeh. Untung kira aja kita malah memagri hatok. Paham ya? Terus niki kalau cerita, sampean dong, kenapa orang-orang non-Muslim yang tidak paham Quran dan yang tidak pakai analisis empirik itu banyak yang iman karena mendengarkan ayat-ayat Quran. Dan setelah iman, tren mereka mesti seneng apa? Musik. Mulane niki kiai-kiai fikih sing ngaji kula niki, nggih monggo tetep fikih, tapi ora usah kotok teman-teman. Ngecek hukum ya hukum, tapi kudu ngakoni fakta saja. Aja terus bergitaran yo aja wong kiai gitaran. Sate gitaran ora pantes iki biasa mawon artine. Sing gitaran ben gitaran, sing jelas di ijma ulama itu masalah tampilan perempuan. Iku sing mesti di ijma apa? Kalau masalah alatul malah itu mulai dulu hilang. Dan yang paling melawan diharamkan itu jenenge ulama Ibnu Hazm. Wow, Muhammad tak ngamek oleh belo alat malah. Aisyah wae tau digendong Nabi zaman umur 9 tahun. Delok wong Yaman sing main alat musik apa. Dan iku jelas gak kendang. Yo kok roh riwayat ora kendang. Mbok dhewe bojae. Suame duwe riwayat sing aneh-aneh. Ibnu sinten? Nah, kene ngalalo ora perkara ora dalile. Mergo bingung ya nyekel gitar dhewe. Dadi ora usah dihalalo digo bingung. Ora usah dihalalo nglakoni mergo napa? Bingung iku harame perkara bingung.
kula terusaken. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidah. Wa ma kana lan ora ana sapa anasu manusa iku illa ummatan kecuali mu sak umat wahidatan kang siji. Sebetulnya manusia itu pada satu pemikiran, satu alur agama. Aladinen tegese ngatasi tatanan agama wahidin ingkang siji. Wa tedinun wahid iku al-Islamu ku nyerah ning Allah Subhanahu wa taala utawa al-Islamu iku tunduk ning Allah. Miladun agama mulai Nabi Adam ila Nuhin tumeka maring Nabi Nuh. Wakiralan didawono min ahdi Ibrahim saking mulai Nabi Ibrahim ila Amr bin Luhai tumeka maring Amr bin Luhai. Fakalaku mongko padha sulaya sapa anak bi ansabata gambar sing tetep sapa batin sebagian wa kafaro lan dadi kafir sapa batin sapa sebagian. Walau la kalimatun go umpama ora ana te kalimat sabakot kang tetep utawa kang wis dhisik apa kalimat mirobika sing pengiran sira. Ditakhir jazai kelawan ngaseno piwales wilayah mil kiamat tumeka maring dina kiamat. Laku dia kene den putus sapa bena antarané anak ayen nasi tegese manusa dunya ing dalam dunya. Fima ing dalam perkara kang ana sapa anak fi ing dalam mayit yaktalifuna sulaya sapa anak. Minat dini saking urusan agama. Bisa dipil kafirina kelawan nyiksa wong kafir. Wa yaquluna padha ngucap sapa kafir Mekah, laula unzila alaihi ayat. Boyo diturono, halal unzila boyo diturono ali ngatasé Muhammad. Ala Muhammad den sing ngatasé Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ayat min Rabbi sayang pengirane Muhammad. Kama kana kaya ana lil anbiya minan naqati saking unta wal asolan tongkat Nabi Musa wal yadi lan tangane Nabi Musa sing nak ditokno napa mengeluarkan sinar faida ya bego napa lin nadir. Fakum mongko ngucap sira lan maring kufar innamal ghaibu angin sing barang sing gaib. Matri sing perkara goba kang gaib apa mani pribadi sing kira-kira kawula ambu tegese utahe urusane al-ghaibu lillah kagungane Allah. Wa min yulan setengah sangi al-ghaibu ala ayatu te kira-kira ayat. Falayati mongko ora iso nekakno biha kelan ayat sapa illa gua kecuali Allah taala. Wa inna ma alayya at-tabligh. Lan wa inna ma alayya lan iku ing atase wajib ning ingsun jare Kanjeng Nabi. Aku mau wajib at-tabligh mau wajib nyampe. Utawi nyampe. Fantasiru mongko ngenteni sira kabeh ala ing siksa ilang tuk minulamun ora iman sira kabeh. Ini saat temen ingsun makum sertane sira kabeh minal muntadirina setengah sange wong sing ngenteni kan soalan iki.